Wilujeng dalu. Wilujeng dalu macange. Nah, jenengan ngagem-agem anak jan kaya dagelan bengi niki jaran. Wah. Mengikuti pesen. Ha nggih, klambine kok jan iki kok ketok goyor slambu-slambu padha le niku. Nggih. Wah, jan menyesuaikan kali selambu ni kok. Menyesuaikan selambu warna kuning. Lah ngoten Pak. Jan mentara. Jeneng kamarna abang kula warna kuning. Ayo ketok men lek dalang ngirit lho. Kain iki kain opo iki jan iki? Aku cara dadi bose isin ngene iki. Nggih to. Kaine kok sederhana men iki kilon iki ketok iki. Kain opo Cil? Tet. Kain opo iki? Ninggir-ngir ngisin-ngisini. Iki. Iki bekas sing lambu. Lah nek jahitke yo ning pasar lho kita iki. Iki saregi. Jeruk oranye. Ngalih tak atasane nek iki ya. Dagelan tekan dindi kok slayer tinggi seragam. Nah timbangane sampean dialang kondang iso turane kebitan wayang iki kae. Padha abangi. Mas aku ngelokne kok kancane sampean ki mbok didelok dhewe ning jahitan iki larang lha kuwi jahitan sarlegi lho kuwi masamu sarlegi jahitan tumpuk-tumpuk ya apa enek sekali tumpuk 75 iki masamu. Waduh. Aku sekolah niku saestuna apa malah teng daleme Bapak Siom. Aduh Pak Soim. Iya Soim Pak Siom ngertos kula niku lak Pak Soim niku remen kuning. Wulah. Iki mau jahitnya jam. Oh berarti jam 4 mau ngebel senajere terop dalam mereka nopo Pak ngoten jenengan. Langsung tak kayak kuning. Ponton jenengan badhe tempun di mana jenis percil tenan. Lak neng gen kelambi berai bos. Nggih. Kulo gandeng bolak balik jangan roh seragam dengan mentereng kaya selambu yoni kizanan. Gamong aku. Gamong. Ngene iki nek ana kaya ngono kuwi. Lah iki nek nang omahku ya slambu karo nggih sarung kursi kae. Iki iki nentokne kalian Pak Soim. Nggih ngerti. Pak Soim niku wau telepon. Kan kula tanglet Pak Soim menika manten sekali menika remenane niku werna napa? Iki sesuk-sesuk Deni garwane tak bel nduk Den. Iki garwamu ki pelawak kelas internasional. Lek mundur nekain yo sing rada berharga to nduk, nduk aja slambu tinggi main mesake. Iki jalukane Pak Soim. Jalukane klambi sing koyo slambu. Malah guyu. Nek kancane koyo ngene malah guyu sampean. Kuwi dadakan nyambut gawe sing tenanan. Lho, iki nyambut gawe. Tenanan. Pak Soim lak nglumpukne duwe taun-taunan nggih nanggap wayang
didol selambu dina. Mosok ngono ngiling nih Bang Minto iki mak cangke ngiling nih dagelan larang-larang tanggane. Nah, protes ay, protes karo bose. Kok selambu ngene iki aku isin, Cen. Nah, iki lho. Ora isin karo bawane wirang lho. Dijenengi selambu kaya ngene iki. Oh alah. Nyapo isin? Dagelanmu tanggapane larang mayu toyuto. Eh? Lah terus karepmu kan wak. Eh, kok sengono sengono. Ya. Aku ini Pak Soim rewang, Mas. Rewang. Aja rewang tok yo becek. Yo becek no, Bos. Lah kene wong kondang kok. Iya. Sampai nanggap percil-percil kan becek ora isin dadi omongane wong sakmene kae. Lah nek Pak Soim ini becek piro? Pak Soim ndak-ndake wong dhek juragan ndok karo pitik. 750 kendel aku. Heeh. Aku iki delok umur. Delok umur lah beceki. Pak Soim yo suwo 40-an nek becek yo ndak-ndake 750 sak yuto e ra masalah. Nek umure 80? 80 selawe. Lho kok beda ado? Lah langkul aku sunatan dhek nutut umure. Ora nutut ora balik ora bosok. Oh walah. Wong becek, aku karo Mbak Minto mak cangek iki lho. Becek iku ora usah perhitungan, Cil. Juh. Becek maksudmu? Becek iku ora usah perhitungan niate nyumbang kaya aku ngene iki nyumbang. Piye carane aja nganti roh wong liya ora usah ditulisi. Lah lan jerone 15 eh. Sing penting lah becek. Becek apa? Uang iki jarane sapa? Jarane becek kudune ikhlas. Mbok kon rene wong lak ngomong becek ikhlas rene tak fotone pengen. Oh, mulane di anak ditulisi ora usah ditulisi. Lek anak tulisan kok becekan amplop cilik tulisane hamba Allah. Kuwi mesti kuntet lara percil. Ngono. Ora iso, Bos. Kuwi tulisamu. Lara awakmu katet kuwi mesti. Ora mungkin aku. Nah, aku mesti percil Indonesia. Waduh. Nggih, kula kalih Pak Soim niku pun kentel, Bos. Kentele piye? Gila, gila. Iki wacanen iki ning YouTube. Nun sewu Mbah Minto, niku seragame Mas Percil kok kaya slayer sambu, lambu. Niki ra percaya. Delok-delok. Ha. Seniyo. Ape. Pak Minto, Pak Minto lho HP-ne kaya jenenge Minto. Lah terus piye? Minto apa Minto to iki macane kaya. HP kok iso kok burek ngono iki sesuk diganti to, Pak, Pak. HP kok iso Mito. Ngene turane tadet kok wong tuwa iki dadi wong tuwa. Ya ora iso. Kok rumahku iki acarane mantenan. Mantenan. Ora usah ngrembug liyane. Perkara slayer iki ora masalah. Ancen enake ya iki. Kemarin dadak-dadak mau. Ancen ya dadakan jalukane kuning. Jalukane kuning dadak-dadak. Timbangane terpal. Walah. Biasane iki semeter 75 80 nganti 150 18.000 ki mau Deni anu WA aku. Iya omong apa to. Iki ki 13. Malah 13.000. 13 wis notok dalam rangka mantenan. Netepi darmane ngasepuh. Bapak Soim Ibu Alip Anjarsari. Nggih. Mula kramake Kang putra-putri Mbak Krisanti Imayaseli. Daup Jinatu Kromo Mas Ruman Khalifatul Hakim. Alah. Ya, nyapa? Nyapa kok iya? Aku wis ngerti kok. Kuwi omong-omongane karo dalang kono. Nak kono njen dalang. Minimal awak meneh ditanggap. Kaya sing tak aturke mau Mas, teges manten mau ya. Napa? Nikmati tanpa orang lain. Iki dijumbuhke Mbak Krisanti Imaya Selvi kan Jinatu Kromo penjane Mas Ruman Khalifatul Hakim. Nggih Mas Ruman. Dadi ngene muga-muga wong loro iki cara tembenge huna libasulaku Mbak Antum libasulahuna. Dadi ben Mbak Sel iki mau dadi kemule Mas Ruman, Mas Ruman dadi kemule Mbak Krisanti. Mosok medina turu kok kemulan. Tegese iki ndake iki wis pancen duwe ndake wong loro, ndake nek wong liya sing duweni ngono. Lah nek wong liya mosok kabeh iki kon bongko apa piye wong sakmene bane iki. Sampeyan mbok omong sing genah to, Pak? Ngene lho maksude. Piye? Sing karepne Mbah Minto. Nek awakmu rene ngaturi apa? Nah. Ngono lho, ditanggap rene timbal rene karo Pak Somi iki ngaturne apa? Diaturne apa sing diaturne urung enak atur-atur. Ayo ngular-ngulari ning temanten piye jaman sampean dadi manten iki piye? Nyapa ngular-ngulari wong aku rabi ping pindho ngular-ngulari manten malah. Eh, ngene lho. Minimal awakmu ninggal. Lho, piye bocah iki undhek kenane lara edin pus malah kon mati.
Yo saiki goblok. Tegese iki ora ketang ninggali tembung-tembung sing apik kanggo temanten sak keloron. Kok pengalamane luwih dhisik awakmu timbang Mbak Krisanti. Nandur-nandur apa lho cel ning kene cel. Nandur dengkulmu endalan mbok kon tanduri biacoki wong akeh kowe. Ngene lho maksude. Nyuk, ye minimal awakmu iki junjungo. Dijunjung. Junjung, Pak. Ya pentas iki dijunjung enake wayangan. Lah junjungen lah ora pengen iya demi wong sampe nimbane. Tegese ngene lho Mas, karepe Mas Mas Kuntet ki awakmu ning kene iki ngisen-ngisen ana apa, ngono lho. Isi apa aku ning mburi ngisi jedeng wis mau kebelet Pak, wis rampung. Donga lho nyuk. Ngono lho, tak omongi to Dad. Aku lho ndungane karo tuaku ora kabul. Ndungane wong. Ngene lho maksudnya ngene lho iki to. Jangkrik, jangkrik kuwi. SDM-mu jangkrik piye jeneng percil celuk jangkrik goblokmu. Wis angel Mas. Wis. Kaya aku iki lho kaya aku. Ya jajal kowe. Awakmu kaya aku. Gah. Gendan tok. Aku kaya kowe. Aku ndungakne doa restu karo manten sak kloron dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Dadi pasangan sing barokah manfaat. Ngono lho. Kuwi lho. Ngene. Nesu niki ngeten lho Pak. Niki lak mantenan to mantenan. Pak. Mantenan nggih ruwatan. Heeh. Nggih to? Yeah. Ngertosno Pak kula Pak. Yeah. Mumpak soke nunggu teng griyane mboten salah wonten seminggu kok nika. Lho. Ning dalem serut? Dalem piye Mbak mriki lho? Lah. Bocluk. Sampean iki lho nyapa kok. Ya tak pikir tindak rono terus. Mboten nggih dalem tapi Mbak mriki lho, mulai seminggu kala wingi niku pun matur teng kula. Mas Percil, pokoke aku pokoke sing penting jenengan mangke teng mriko tanggapan foto. Teng wingking dikeruyuk wong wedok-wedok sak ngono kae. Enek sing ambune Remason. Ini komplit. Komplit. Niki kalian tanggapan. Wih berkah Mas. Nge. Berkah krono kekundangane panjenengan sedaya warga masyarakat begini kene warga Bapa Soim kepingin mengabadikan foto panjenengan kali Mas Kuntet. Leser, leres. Leres. Kuwi khusus cah. Jane lek perkara wong wong omah-omah temanten anyar karben harmonis ki gampang kok Mas. Enggak perlu pakai resep yang beraneka ragam. Cukup cukup napa aja percaya ku ya rabi ben kawu ya percaya ora cukup wong wedok wong lanang ku dadi harmonis lek sekapinujon netepi wajib kuwi wong lanang ki kudu traten mijeti nah teko ibu-ibu iki angger wong lanang gelem mijeti dikwit saka jejempol ngremet yang dhuwur dipijeti kentole dhisik engko aja dipijeti neh pupune kok soro mendadi wong lanang wis wong lanang tanggung jawab harmonis kok so. Kasih sayang sapa ku ya buruhe wong wedok kuwi lho kasih sayang kasih sayang apa wong lanang iki kon golek dhuwit kon golek kaya turu sik kon mijeti biyuh yuh soro dadi wong lanang kuwi saking cintane saking setiane karo wong wedok cel yo yo wong wedok itu sebagai kawan sik sik kowe condong ndi omonganku dipijit di dhisik karo meneh percil piye condong ndi jalan do teko no no ora percaya jajal lak kowe dadi wong wedok kowe tak tekoki jajal kowe dadi wong wedok. Piye Mas? Umpamane bojomu iki dina mijeti awakmu, wis kon golekne dhuwit mijeti enggak mesakne kowe. Enggak. Lho enggak, lah dipijeti penak kok. Bener nduk. Kowe tanggung jawab nduk Lis. Berarti pijeti kan diopahi to? Diopahi. Piye to? Ngene lho nduk, maksudnya ngene lho, jenenge wong lanang kaya aku ngene iki lho. Kaya aku ngene nyambut gawe. Nyambut gawe sampe yamin iki lho rung turu. Sebab apa? Kayane dikekne wong wedok, teko omah kesel kok sik mijeti wong wedok. Loh, untuk menunjukkan bahwasannya Mas Percil bener-bener cinta sama istri. Bener kuwi. Nah, cinta iki ra usah kuwi. Lha lek cinta wong wedok pokoke wong wedok tukone gelang rada gedhe wis marem atine ta mongki. Iling-ilingan Pak Minto. Sampeyan iki dadi buruhe wong wedok. Jajal ngene iki sampean dalang. Mulih. Duwe dikene sapa jajal? Ya wong wedok. Lah iya buruh Pak Minto sampean Pak Minto. Lah iya kok mendo ya awake dhewe. Goblok. Lah sebarang. Berarti termasuk awake dhewe diapusi karo wong wedok. Aduh, keliru Pak Tomin. Pak Minto. Keliru sampean. Heeh. Dadi umpama ning ngene iki awake dhewe lah kaya iki digawe dhewe lho ya, kene tak mongi. Heeh. Kene tak mongi. Wong telu ya, wong telu. Wong telu tok elo. Jajal umpama ning ngene iki sampean oleh kaya gedene 10 juta. Heeh. Ngene iki sing dikene wong wedok. 2000. 200. Lah,
Gini iki lho. Didik men jenenge wong lanang. Terus tapi bendino Pak Minto liyane digawe dana kenakalan. Lah, kuwi sing ora cocok. Awake dhewe ben seneng, terus atine ben marem, akhire tuwek kuwi ora menjalar ning awake dhewe Pak Minto. Enom terus. Contohnya ngene Pak Minto. Bone sampean mam dahar. Bendino kok mangan sego pecel e piye rasane Pak Minto? Yo ora enak. Lah karuan kuwi Pak Minto, liyane digawe tuku soto, rawon, bakso. Macange? Oh iya iya. Jenengan jajal ngoten niku sak wulan. Dijamin dipegat neh sampeyan. Diwaske nelek ku ngengen-ngengen arep tak praktekke. Aja, kuwi iki omongane wong bosok malah dipraktekne sampeyan iki. Pancen yo kudu harmonis antara ini harmonis. Aku ki ya enak Mas, wong kenakalan iki yo ndak enak yo yo umpama 10 ndak 200 sing wong wedok selebihnya nggih kenakalan ndak. Yo umpama oleh 10 ya. Nggih nggih. Mudi bane wong wedok sing 8000. Sing 2000. Sing 2000 aku cukup. Aduh oleh tuwek-tuwek Pak Minto. Ngene lho. Duh. Mulane aku wis to mulane. Apik ning njopo malah golek sing kewut. Lah tak omongi. Piye piye? Butuhnya kan ndak pecel tok. Nggih. Blindrang ndak masalah tuwek. Aduh Pak Minto. Ngene lho. Engko lek arep ngenyangi, nggawa banyu godhokan banyu suruh. Iki piye ta Pak Minto pikirane? Lho ning omah ki enek rendang, metu kok tuku greh kowe ya enek. Sampean ki enek lho sampean iki. Jenenge wong ilat iki kalau mongso nadan panganan enak tak bendino kan waleh. Lah nggih. Sate tok ya waleh. Rawon tok ya waleh. Apa mbok kira anggenmu sak yuten barang ngono ki ndak gurih? Sing pundi? Yuten? Ya pun. Pojoke Pak. Lho. Iya tarik. Kae digoncang sepeda merotol Pak Minto. Ya ya. Ecil. Dalam bonceng nih ye. Enggak ngene lho. Ngene lho. Iki tuwek-tuwek STNK iki, Cil. Kok iso STNK? Setengah tuwek ning kenceng yo iki. Eh, orane ngono. Delon to. Liyane lho, ora enek ada jajan. Ngarepe kono lho ada jajan loro dhewe. Oh, sampean iki wis tak kandhani. Lho, tuwek-awekku diingi tak kentengne. Wah, ku lho. Iye to. Lah jane ngetok magic opo iso kentek. Lah nyek mobil tok di ngono. Iki aku ngentenimu. Wis. Se. Napa, Pak? Ah, sapa sing ngundang iki? Bakul sabun iki, Pak. Menyesuaikan pakaianmu kuning. Ora, sik iki sapa iki? Ini pencipta lagu Biarkan Si Kuning Mengambang. Ini iki, Pak. Dadi repe kampul, kampul, kampul. Blenyek alam. Nur sewu, Mbak. Milu jengdali, Pak. Dalu. Dalu, dalu. Aku omonganku katut dembos. Hehehe. Milu jeng dalu Pak Minto. Nggih. Nuwun sewu. Saking pundi kok yah menten rawuh? Saking Poluan. Lho. Kowe iku aslimu kondi kok sapa? Ya maksud iki mari tanggapan, Mas. Wau sonten tanggapan campur sari dateng Poluan. Asli saking? Asli kula. Nggih. Saking Telo. Tuh, wis jane gethuk. Asal kuwi. Asal. Tak kok piye to, Mas? Asal. Asli dalem saking pundi? Oh, alah. Ya kula. Heeh. Dereng gadah niki. Lho. Kula sak njen-njen Pak Minto. Kok nusul mriki niki sing ngabari sinten? Mboten wonten. Lho. Iki piye to bocah iki? Lho kan termasuk sinden nekat. Dadi nek enek rame-rame tak parani tak sindeni, Mas. Rame-rame tak parani tak sindeni. Lah ning ngene rame-rame ora mbok parani neh. Eh diantemi wong sak kampung, Mas. Lah nyapa? Lah rame-rame tak parani ki wong kepaten ya, Mas. Oh. Ya didelokno nek panggung. Dados niki wau jenengan mriki mara dhewe mboten nate sing ngundang. Mboten. Monggo tanggapan teng mriki enten wayang terus ajeng melu nyinden. Nggih. Terus sing bayari? Nggih, mangki urunan. Sing urunan. Sing gelem urunan bayar sapi teng lho sapa? Lho. Pripun to jenengan? Kula niku didamel royaan dalang-dalang saya Indonesia lho. Mbok nate ndak nyindeni dalang sinten mawon? Mboten kok umuk lho. Lah lah nyapa to diumuk barang iki mbok rasa digodhog. Umuk masuk nyapa umuk iki lho. Ingkang kula dereke almarhum Ki Seno Nugroho. Jogja? Nggih. Nate nderek. Kula dereke saniki almarhum peninggal saniki. Oh, ninggal. Almarhum Ki Mantep Sudarsono Solo. Karang Pandan. Kula nggih sampun. Saiki. Saiki nggih ninggal. Oh iya. Almarhum
Ki Gondo Buwono, almarhum Ki Gondo Darman, Sragen, Sragen, almarhum Mbah Murdi, Tulungagung. Lho derek, mumpun ninggal kabeh sampean kok mboten mudhar. Lho. Piye to dalange? Lah piye? Ya piye? Lah malah ndongane kula jenengan. Lho, mboten sing pun derek kan jedalang pun ninggal sedaya mesti. Lah sampean kok mboten mudhar? Mboten no. Lah kok KTP kula seumur hidup. Mboten sado. Nggih, nggih. Beda. Pas kala winane layang kematiane ical. Dadi ora kecatet. Ya iso nyinden tenan. Lho. Gendeng pun saged. Gendeng apa ae sing iso? Lah, jenengan nyuwun apa? Ora klasik. Klasik sing klasik apa sing iso? Gambir sawit, talon, onang-onang, elo-elo kali bleber, serundeng gosong. Kukur bawuk. Omongan apa sih ya enak tapi enggak ngukur ngono kuwi. Aja ngono lho. Catetanmu wis salah. Kuwi gendeng patalon kudu kukur bawuk. Lah napa? Cucur bawuk. Cucur. Walah cucur to Mas. Lah iso ngukur. Lah aku kleru nulis kukur. Cucur sesuk digenti, cucur. Nah, cucur. Oh, njik anu cucur ngapunten Pak Minto. Dicoba saiki jajal. Nembang apa? Lek pancen sampean iso nembang, mengko lek pancen tembangane apik, mengena penonton seneng, sampean tak dadekke rombongan Sekar Gadung. Nah. Matur nuwun. Urung kok iso matur nuwun. Dites dhisik. Oh, ngaten. Iki malah wingi iki enek sing arep nanggap aku Pak Minto kula benjing. Butuh wayangan penjenengan klasik kula mboten butuh ke sinden 7 utawa 8 butuh sinden 1. Lah iki lho Mas. Nah, iki nek sampean mengke nguasai jenengan kula nggih. Lah iki kok kula mboten nggih. Jenengan kados nemu Wahyu. Wahyu iki wis ning Kalimantan. Kaya apa? Iso berarti nembang iso. Ya saged ta Mas. Pocong ketok iso. Iki mengke tanggapan sing sinden setunggal niku nggih. Mulai jam 8 niku pun uyon-uyon. Uyon-uyon jam 8. Nggih. Namun jam 8 mungkin ngantos jam 4:30 mungkin mahripan jam 7 ngantos 4:30 malih nggih bariku subuhan sekedap terus jam 7 mulai malih ngantos 4:30 niku telung dino telung bengi mboten prei wes timewa Mbak Yu akeh bayaran matur nuwun Pak Minto nggih Mas nggih apa nek aku wis nglakoni kaya ngono kuwi tulung kabarane keluargaku Mas nyapa aku paling bosok Mas paling Lah kok iso ora nek lete blas mulai jam 5 sampai jam 8. Ora apa-apa sing penting nyambut gawe. Sing penting bayarane nek kurup. Nggih purun. Nah, purun. Adi tas dhisik. Nggih. Apa iki nyapa to? Klasik nggih. Klasik no. Pucuk ketoprak ye. Sing piye to Mas pucuk ketoprak? Ngilmu iku aduh sayang moe lah wong kowe sing marai ya ngono-ngono. Iyalah pocong to. Iya pocong. Jajal. Mas. Alah Mas sapa? Celuke lho sapa? Sapa sing jenenge lho sapa? Mas Aryo. Dengan kendangi sing pin. Lah iso Mas. Lah sak pantaranku iki lagi gendaanku to. Iya. Ki aku berarti kendangi saya aku sik ya. Iya jajal Mas. Ngilmu iku aduh sayang moe lawang kowe sing marai yang ngene-ngene enek pocongnya panganan kuwi cilik to Mas iya ora sambok warai aku ya iso jajal ngilmu Mas Nar ya sing penak lah ora penak paling orang tak paringi toh ngerak penak tak paringi buat apa nih? Tak lewek ngilmu ayo ngilmu dalangnya masuk angin toh orang harus dilewek lu mau lu hasilnya boten ngerti ayo ngilmu sosis ngilmu sosis toh ngilmu kok ngilmu iku kalakane ganti laku titik balik damar matuk kaya aku mau bosok ra iso to kowe ketok yo grogi to grogi piye labemu kuwi sing bosok sing kleruke awakmu ngene lho ora sa pitik balik to ngilmu iku
aduh sayang mae mae mo lawang kowe sing marai ya ngono ngono kuwi lho la iya aku ya meh padha ngono kuwi to Mas kok pitik bali apa lho pitik bali desel mana Mas Nari ya perasaan gedhek ngilmu iku aduh sayang mae mae wong kowe sing marai ya ngono ngono ya lo iso lo endinge ning kono contone Mas mae mae mau gitu ngilmu iku kalakone ganti laku pitik bale Wah, oh, amen pite wale kek tau. Ya karoan diwale ndase kuwi. Wong cek tas sehat. Pak Soib. Aja mbok di. Lampune mati Pak Soib. Sio-sio. Cek tas sehat arek iki mesakne. Pirang-pirang ne dina awake ora pati penak. Omong ana. Jarene bojomu gak enek. Kene ning ndi? Ninggal opo piye? Piye ta dadi? Bojoku sik seger waras krana karo. Jarene lho bojomu ra enek. Ra enek. Cek enak. Sopo ngomong ra penak? Ra penaknya pun duwe anak loro. Sopo? Sing ngomong penak sopo? Lah niki wingi ora penak awake. Awake lho rumbarunggu. Ola awake. Yo akhire gak enek kuwi. Lho. Kok ninggal? Kowe iki lho nembang kok segenah lho. Wah, Pak So. Yo beberapa terang ngerti ya. Liari pocong. Iya iya iya. Rusak kita lagu. Pak So ini remenane niku. Ular kambang. Wah, ular kambang. Kaya seiling. Lah mesti dipeseni. Iya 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 iya. Wis sampean nembang ular kambang. Iya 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 iya. Ngene kepenak. Siji tak paringi harta. Oh, apa? Duit. Duit. Iya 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 iya. Ayo ular kambang. Nomor lak loro tak dadekno dulur sinara wedi. Iki jane opo to kok ndi-ndi kok rumah saku. Ayo. Ayo. Iso tenan. Iso ta, Mas. Sampeyan tenan. Alah, sampeyan lho balik. Sampeyan gen nyondasmu to. Sampeyan. Mas opo tekono Mas? Mas Naryo. Kelangenan. Nggih, kelangenan. Kucuk, niki posisine pripun? Pak Minto. Aku ora kenal ora takok posisine kok. Posisine Pak Minto. Piye ngaten? Arep mlumah yo karepmu, murup yo karepmu. Lah kene iki genahne. Hakmu dhewe kok. Lah wong nyinden ki wangune piye ngono. Wangune piye? Lenggah, lenggah. Aku nek lenggah ora, Mas. Lah nyapa? Aku tahu lenggah tak tolak aku. Lah nyapa? Tenan lah aku tahu ini semaput lho Mas. Lah nyapa to? Lungo tek iki mak. Repet repet repet. Aku nek semblethos pus. Apa enak ya ora mungkin aja semremet Mas. Ayo, sing penak. Iki lenggah ngeten. Yo yo. Santur. Nyapa? Nyapa? Aku jeneng kuliti aja celuk. Pret pret. Kulo ndang lumbang. Gatur Mas Edi Keces wates ugi. Lungguh, lungguh sing kepenak. Ah, ya ngono, heeh. Tet, ojo ngalir tet, ojo ngono tet. Wis. Ni mangi damel senggak mboten? Oh, apik. Ayo. Yo. Ku coba melempar. Larase kegeden, Mas. Kuwi kegeden. Jadi gedeng ini loh kita aku biasa nih anu derek di dalang-dalang yura kau yang ini ki kok. Gedean Malik wi, mau biasa lo ndak, ndak mau biasa lagi gedean. Nah, ku coba melempar. Kau sih gudi, kau sih gedi tuh Mas. Rasa Malik. Ku coba melempar. Wes lho Mas. Ku coba melempar. Lha lha. Ku coba balik kaki ngombe. Iya. Ku coba melempar. Manggi. Manggis aku lempar. Mangga mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis janda yang aku dapat.
cocak dak rowo. Apik. Lain iki kena dingu iki. Nggih, dingu mawon iki. Anu nah, lebih baik lagi kalau di ada penari latarnya. Wong ngaten nggih, ngaten. Iki kaya wong nguntir skuter. Oh ngaten. Bedah motor, kene diawali kok ngarep meneh. Coba golek luwih gayeng. Iya, jajal. Untuk mundur lenggar, untuk mundur sidik, ben ada kesinambungan, Biki, kesinergian. Masa training. Tolong, dino tolong bengi lho. Ku coba melempar manggis. Manggis aku lempar, mangga-mangga aku dapat. Aku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Cucak rawa. Sik. Penyanyine wis apik, cuma pengiringe urung serasi. Lah kok sakit, Pak? Untirane sing padha, gerake kepala kiri kanannya harus sama. Ngatur tak kiri kanan. Nah, dengan pandangan ke bawah. Amin toh. Huh? Bali ini malih. Bali. Aduh. Kapan bari? Wis toh. Lek kaya ngene basa nang Mas aku. Ki gelem ditanggap ora? Ya gelem. Lah iya. Yo kiri kanan sing padha sindene. Sing kompak. Sing sini-sini. Cuan temen. Kok di Mas? Coba. Ku coba melempar manggis aku lempar mangga mangga hop napa gerakane kepala rung padha urung padha padha omongne kena tek kula ta mriki mon Pak kersane nah. Kula rapi nang tak uwan teman ayo tekan di Mbak, ku coba melempar. Mbak, ayo. Apa nembang? Nembang apa, Mbak? Aku dipulang balik di terus. Iki lho, Kak. Suara aku murah. Ora. Ayo, ku coba melempar. Amanggi. Aku lempar mangga mangga aku dapat aku coba malam pandangan ke bawah bos oh, aku to mas iya kabeh mulai aku muni pandangan ke bawah pandangan ke atas ya. Ayo jam baleni nih ya baleni no Mas, itu bar jam piro lho, Mas? Mosok sak puler kambange enek 5 jam. Iki jalukane, Pak. Jalukan yo jalukan. Kok, Pak? Mbak, kleru aku. Yo gelem to, Mas. Heeh. Mosok ancamane ngono tok. Iya. Ya kuwi. Kucoba melempar. Duh, bali ping piro? Manggi. Pandangan ke bawah. Bawah. Aku lempar mangga mangga aku dapat aku coba melempar pandangan ke atas janda yang aku dapat cocak pandangan ke bawah asik kok sakit cok ya Pak ape niku lak kula mangke sing anu sakit Pak sakit pandangan ke atas ke bawah ngaten sakit heeh instrumennya ning aku saiki ya pandangan ayo ke bawah sik. Ayo. Ayo cangkemmu dang munio. Hei. Ayo. Jadi kon pandangan ke bawah. Mulai. Oh, mulai. Kuco. Wes terus. Terus. Jaman edan. Lah ngetok. Wong tu warabi pe. Ora usah gecek kok kesetrum ngono kuwi.
biasa. Kaya baru. Zaman edan, wong tua. Biasa. Ora biasa, biasa. Tabane ku lek kene getar kono kaya wong kuat, krumpyang semar gua. Krumpyang, aja. Zaman edan, wong tua rapi pen. Penak lagi lho, Pak. Penak iki penak. Nih. Kira to getar ini. Ini lho jajan. Ora to getar. Iya. Cemanetan ayo wong tu ora pipa ape Pak ape Pak ape nah Mbak mana Mas oke lah kok ora penak blas getare rada nemen Mbak kurang nemen Mas kurang nemen Zaman edan, ayo getar kape. Wong tuwa rapi peng. Alah, aduh pak, ayah niku mas. Tenan niki. Arah, terus ayah niku mas. Lagi kebanteran loh mas. Iya. Aku ini penyakit ayam. Ayam. Iya, ayam. Zaman edan. Oh, yuk balik ini nak. Wong tuwa rapi peng. Asik. Arang. Yo. Bawah. Wajib bengi. Perawan. Kanan. Nangis wai. Asik kanan. Merga wati. Kiri. Merga wati. Ya mas kanan manu e cocak atas cocak rowo dawa buntute yen diku ngisor ser aduh penas buntute sing dange wulune yen diku yen caca aduh penas tak buntute dange wulune yen diku yen caca Duk, bocah ayu. Kene, Duk, yuk. Mantuk ya. Aduh, Pak Minto, bablas Pak Minto. Walah. Pun kersane lak nyemang ngenten iki. Wonten nggih ngenten iki mboten napa-napa. Monggo sedayanipun katuran dahar. Monggo niku daharanipun.